Wah, apa? Akan dikeroyok aja panggil. Saja medek-medek no. Apa Mas? Copot-copot iki lho. Men ketok gagah. Sipi. Aku nyak karo kowe. Ayo lah. Bawa. Wah. Iki bomba ora? Enggak. Lah layak. Gini. Ya lain. Lah ki maksud keras to. Terus hasil ora diubah. Iku lho Mas, macet rono lho. Lah. Ojo macet rene. Iya. Goblok. Nengok. Iki kancane. Musa kono. Iya, Kak. Akan sehingga
Arep apa? Dikayu lek karo aku. Sajak ngejak-ngejak wong. Ngejak wong. Lap lolo. Jurus apa? Hari mau. Gak takut, gak takut, gak takut. Banyak gue. Orang jika titeni gue liane kau. Oke. Oke. Apa aku ini? Hai. Apa ini? Jurus apa? Ulah. Gak takut, gak takut, gak takut. Ngenyak. Kowe duwe aku. Aku pengen ngerti. Pengen ngerti. Yo. Jurus apa? Jurusan tambak romo. Bebas. Wes tuwe karo jurus apa kamu? Ayo. Ono kolilo. Ayo mana tambak romo? Mana kali lo? Pasang mahkota. Ini berani. Hanya ini.
Lagi gue. Woi, aku ya. Iya. Mau piye ta piye? Aku sambut bersatu kok. Aku rongrok kok. Aku rongrok. Aku lemes. Aku rongrok tak leh. Iya, iya. Piye? Mau piye, mau? Karo ngejos darah loro ngejos, no. Hei, udah mbak, aku ya lara pak. Kayak turun ngerti mas? Turun. Gaya lomba-lomba. Gaya Lumba-lumba. Edian. Bisa gue. Gaya ini nih. Piye mang piye mang piye? Gaya ini nih. Mang piye mang piye? Mati ya. Oh. Bedian. Apa? Kenapa? Malah koyo garangan. Iya. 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 Ya. Enggak. Kene gua mencilan malah gendut. Tamat tes, tamat tes. Ribet. Ya, bekono se. Baik. Aku nembak duit. Kowe yo ngono. Ya, Ora perlu aku belum spesies ya. Untuk jajan video ya. Amin ya. Susu hidungnya ya. Hai. Lumrahe penonton nyawer kowe mah nyawer penonton. Piye? Lumrahe penonton nyawer kowe. Karena aku. Kok malah nyawer penonton? Aku duit tak bawa kono. Saya kira ada di Pemanasan. Apa? Pemanasan. Apa? Pemanasan. Good. Balik ini mas. Balik ini. Apik. Pemanasan. Iya percaya. Percobaan. Apa? Percobaan. Apa? Percobaan. Good. Hei, tenang. Nah. Apik. Mergo percobaan ya. Sip. Ora gumun. Apa? Ora gumun. Ora gumun. Ora gumun. Tegale dikubur. Aduh. Jajang. Aku sing kuat.
sesingitan koyok bocah wingi sore. Yen nyoto-nyoto satrio, majo sak jagat tak dedeng. Sugih kendel bondo wani. Nanging wong penaluan. Ngertenan. Aja mung kowe kawijilan. Kabeh kanca rewangmu. Ngomongkan ana itare paraga. Tak kira apa bakal ocat saka tangan. Ora tak nyambat dadak kanca rewanku. Cukup aku dhewe sing bakal ngrampungi iku. Bakal sebat Majo sak jagat. Mau cukup semono Yo, jebul kowe pinter ta bagus. Entone peperangan aku ora kuwowo. Ngadepi wong penarukan. Nanging wong Demak pitara gudange Aji Kawijaya. Sawang Amber nomor Aji Kawijaya nek jajang. Ora wong Demak dhewe sing iso pamer kaya ngono. Wong penaruan kok bisa. Terus. Contohnya. Yo. Oke. Dimarahin malah. Ayo
digawa nek pasar kayen. Wah, cocok iki. Engko diboleng nek kono, Bulan kono. terus awake disate. Ndase sing meret, dirica-rica. Cocok. Oke, dadak ayo. Lah iki piye? Lah piye? Lenggo. Lho lek cocok piye? Lho kok nek kowe ya tetep piye? Goblok iki. Lho. Ah, Aleni. Hai. Iki lha aku iki piye? ini. Lah. Lah. Cocok. Lah, Kareng gotong. Kareng gotong. gotong. Ya. Moro kayan. Ya, ayo. Ada asune ndi? Goblok. Asune kari ya? Aja muculi ya. Lah sing ngene sapa? Anu taku. Andre. Anak mikul rono ki melu rono. Oh iya. Nek rono aku melu rono. Oke. Iki syuting opo? Lah aku tenan taku ah. Anu kowe. Yo, nek aku rono, Aku kowe melu rono. melono. Yo. Oh iya. Nek kowe rono, aku melu rono. Melone. Yo. Iya. Lu itu lho. Sik, apa? Lah cek logat-logat ya apa? Angkat. Asune lanang. Iya. Iya. Hei, hei. Ronaldo. Alam gua. Iki mari tukar. Kowe semare tukang. Nah, rono ki men rono. Lah aku ora melono. Lah sing melu aku ya ta aku. Lah apa aku? Lah iya kowe apa aku? Lah yo apa aku? Kowe melu aku kowe. Kalau kowe Yo. mau melok kowe. Kene. Melok bojo mae. Lho. Lah iki aku piye? Lah yo tukang. Lah iya gotong. Ayo. Asu iki kok malah urip neh. Golengan. Ini terus suwek. Suwek. Ora suwe. Ini nak demo bahasa piye? Lah mbok, Suwek ini ki terus piye nak suwek ini ki? supaya ditodo meneh. Oh. Urip neh. Urip neh asune. Urip neh. Lah asune urip neh. Lho, Kowe kesuwen dong. lho berarti mayu semaput. Wis mati. Asu kan nyawane 9. Hei, iku piye? Iku marah. Perempuan lah kene semene gede iki, Pak. Iki malah asu kok urip. Rambut undur-undur. Lah ora. Lah perkarane apa? Iki semene gede iki lho. Lah gene iku kena bathuk kowe. Wah, untung ae kok kena bathukmu ya. Ya. Umpama kena untungmu. Lho ku yo kok